aja sing aku kan. Iya iya. Iki Bu Marina buji paring dawuh. Sampeyan aku gawakna penyanyi le pawakane padha aku ngono. Wis tak gawake. Dadi wis pawakane karo buji jem padha ta. Lah piye ta kena ya pawakane semplek dut ya Bu. Sewa ki ngaten iki nggih Bu. Iya. Ora apa-apa. Lemu kaya buji jem ora masalah, sing penting lemune sehat ya ta. Lah iya ta. Kemarau panjang ora dadi boyo nggih ta. Celengan nyatane sayane ya urung ana udan. Ning alhamdulillah Pak Marino anggone duwe gawe. Ora kekurangan toyo, ora kekurangan samu barangi. Soale Dewa Ruci kerep kelakon duwe gawe nggone wong mantu ngene iki kantek-kentekan banyu. Tau. Nyedot nganti teko ngalas-ngalas kulino, Dik. Muga-muga Gusti Allah ndang maringi kemurahan ya to diparingi banyu kanggo among tani, kanggo bebrayan masyarakat. Bujur tenan anak kekeringan ra wis-wis. Lah iya. Wis iki aku mlethek terus ya, Pak. Lho, kadang besan Bapak Slamet Widodo saka Jedes Blulukan. Pak Slamet menika putra mbarep nggih Mas. Nggih. Mula kok panjenengan yuswane urung pati sepuh. Nyatane wis kelakon margya putra. Sehat semuanya. Hah? Pak Slamet ngoten niku lho. Wis enem wis apa iki jenenge mantu wis anu. Lah kok kowe kuwi wis tuwek kaya ngono kok. Anake jek cilik-cilik. Anake jek cilik-cilik. Ora masalah. Wis tuwa le penting sehat de. Wes, fresh to, pikiranmu ora mikir ngomah to? Wes. Wes lah los. Iya. Los pokoke los. Engko nek mulih teko ngomah ora masalah, yo. Dicaosi. Uro-uro, Dik. Nggih. Ya, diaturke apa, Pak? Manut. Tak tunggu. Iki vokale banter Mas Sidik, Mas. Unggahno sak mil ngono wae. Iki disengguyung karo kadang-kadang audio sound system saka Pandean. Nggih. Saking Pandean. Terus video syuting multimedia ning wasane ladan kene. Yunani syuting. Iki mau wis di WA karo juragane. Celengan penyanyine sapa, Bos? Arep digawe pamflet. Lah iya di live streaming. Gandeng telat ning ngabari dadine ya. Ora muncul nang kono. Yuk, bawa deh. Tak tunggu. Ya. Seliramu sing kuwasa kuwi rewang ana nangis syukur-syukur pas pinuju atimu lega pas pinuju uripmu mulya aja nek rekoso wae kelingan sing kuwasa ning nek kepenak blas lali karo sing kuwasa biasane ki ngono ki Pak biasane ngono ki anggere cobaan ngono le ya Allah ngono anggere rekoso ning nek kepenak lali sapa to kuwi cair ra teko ya de Kanca-kanca
konco Yunani, konco-konco sound system Dewa Ruci. Yo, amin bareng-bareng. Ji, ro, lu. Amin. Mugi Gusti ngijabahi. Tembange apa, Dik Tia? Ibu Perias yo melu. Ibu Perias. Wah, lah yo ngono. Ibu Perias termasuk mitra kerja karo awake dhewe. Iya. Heeh. Yo, diaturke, Dik. Iki apa tadi? Oh iya, pelak nama ya. Aduh. Error. Aku ngenteni kamu. Kelajengaken foto pangeston semoga lan kagem pisan Sutrisno. Aksesoris wanita ki pancen neko-neko. Sing asli iki lagi disepuhke. Iki terpaksa kanggo sing bekas. Ora apa-apa wong pancen wanita ki kebak modifikasi kok, iya ta? Iki-iki mas sepuh kok wae do. Rumangsa kok do maido. Angger kene mas-masane ngrempyang kok do maido ya go kuwi lho. Asli borang. Mas sepuh, ndak 5 dina tak sepuhke. Lah iya. Wis, nggonen siji wae, Dik. Gur siji ngono wae. Yo piye to Pak masak selen? Heh, elok. Sing siji ranggo. Malamen bombing kok iki penyanyine Dewa Ruci nek kumat. Lah iya. Nek ngene kan patut penyanyi kaya iki. Dadi iki le siji kuping sapi, le siji kuping wedhus. Yo ora. Kuping sapi kuping wedhus. Kledang, kledang. Kae.
Nuwun mekaten sawanipun kinarya Morwani Dik Tia saking Musuk Boyolali. Lir gumanti salajengipun Lia Kapo Cino.